Iki tak deleh nang kebonane Tandalan iki lur ya. Nah, pokoknya aja kulon dalan lur. Tandalan ae. Nah, iki lur ya. Nah, iki watese iki lur. Nah, watese iki. Nah, watese iki terus mrene lur ya. Nah, iki lur ya. Iki saiki posisi anu lur. Posisi neng ngetos kuncer lor ya. Ojo lali lor, sing nemu share komen lor ya. Wis ngene lor ya. Nah iki lokasine iki lor. Nah iki kan perempatan lor. Nah iki lor. Nah lokasine iki lor. Desa Kuncer, Kecamatan Ngetos. Nah iki lor. Perempatan lor ya iki lor. Nah rono ngetan. Nah iki lor ya. Nah tak deleh kene lor. Wis ngene lor ya.